Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Babu sholatil jumu'ati utawi iki kubab nerangake sholat jumat. Babu sholatil jumu'ati utawi iki kubab nerangake sholat jumat. La tajibu ora wajib. La tajibu ora wajib. Apa al jumu'atu sholat jumat? La tajibu ora wajib apa al jumu'atu sholat jumat illa ala ahlil baladi kejaba ing ngatasé ahli negara. Illa ahlil baladi kejaba ing ngatasé ahli negara. Al mabniyati kang netep. Al-mabniyati kang den bangun sholat jumat Al-mabniyati kang den bangun sholat jumat ala ahlil baladi ngatasi ahlini negara. Al-mabniyati kang bangun sholat jumat kang jenengake sholat jumat padha walau bil jari di lansenajan kelawan walau bil jari di lansenajan kelawan papah kurma pelapah kurma walau bil jari dilan senajan kelawan papah kurma al-mabniyati kang den bangun apa sholat jumat ya walau bil jari dilan senajan kelawan pelapah kurma jadi ono ahli negara bangun masjid walaupun songko pelapah kurma awil kosabi utawa pring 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 ida kana nalikane ana iku fihi ing dalem ahlil balad apa arba sapa arbauna wong 40 sapa arbauna wong 40 sapa arbauna wong 40 minal muslimina saking wong-wong Islam minal muslimina sanging wong-wong Islam adzukuri kang lanang-lanang adzukuri kang lanang al-ahrori kang merdeka al-ahrori kang merdeka al-baligina kang balek al-ukalai kang duweni akal Al-mustautini nakang manggon Al-mustautini nakang omah-omah atau manggon berdomisili omah wasalimu selamat sapa ahlil balad wasalimu selamat sapa ahlil balad minal amradi saking loro wa dzaril jumati lan pira-pira udure jumat. Salat jumat tidak wajib kecuali hanya atas ahli negara ya. Yang memang telah membangun tempat walaupun tempat tersebut terbuat dari pelapah korma atau bambu. Ketika telah terkumpul orang 40 laki-laki semua merdeka semua balek berakal dan berdomisili bertempat tinggal secara selamat dari
sakit dan udur Jumat. Loro iso mangkat Jumat. Tapi nak lorone loro weteng sing ringan. Ya, lorone loro panu, ya aja lek Jumatan, ya. Kejupe meneh turu. Iki hari Jumat ini ya, karang poso. Turu mulai esok jam 6 tangi berasar. Berarti apa lali ora udur ora Jumatan mergo tidur. Ana meneh ngono. Wetenge lara mulas ya sampe ketelatan salat Jumat. Jumat kuwi 40 orang. Terus wangi kudu orang yang menetap ora entuk musafir. Musafir iki ora ngesake Jumat. Ya, harus orang 40 yang bertempat tinggal. Kampunge kudu ana. Wa tasihu lansah minal mamalika. Minal mamalika saking pira-pira budak wasibiani lan pira-pira bocah wanisa ilan pira-pira wong wadon tabaan krana manut liha ulai maring mengkono-mengkono arbauna minal muslimin. Liha ulai maring mengkono-mengkono arbauna minal muslimin. Ketika orang-orang Islam sudah ada 40, kemudian ada Buddha, ada anak kecil, ada perempuan yang ikut salat, ini ya juga tidak apa-apa, boleh-boleh saja. Tapi sing sah harus 40 seorang laki-laki dewasa. Watajibu aidon, watajibulan wajib. Aidon alimane ala kulli mukimin ing atase saben-saben wong kang mukim fi baldatihim ing dalem negarane mukim tabaan krana manut lahum maring arbauna muslimin. Tabaan krana lauk manut lahum maring arbauna muslimin. Terus orang-orang yang mukim, orang mukim iki bertempat mengekos cuman 1 bulan, 2 bulan iki mukim. Tapi nak mustautin kaya omah-omah adalah orang kampung, orang pribumi. Kuwi kudu ana 40 nak salat Jumat. Insyaallah nak ning kene ya lebih dari 40. 500 wae ana. Lah wong mukim kuwi yang ikut ikute wong sing 40. Tapi nak salat Jumat kok ora ana 40. Iki menurut mazhab Imam Syafi'i tidak boleh. Ya. Ana ning pabrik. Kecuali jadi ning pabrik ana wis ora 40 tapi 12 orang saja harus wong sing sekitar pabrike kuwi, wong kampunge. Orang kampung harus minimal 12. Ya. Iki di luar yang 40 ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yastautin lan lamun ora manggon omah-omah wa ilam yastautin nasenajan durung omah-omah sapa mukim wa ilam yastautin nasenajan durung omah-omah sapa mukim wa ilam yastautin nasenajan durung omah-omah sapa mukim biha ing dalem balad biha ing dalem baldatihim biha ing dalem baldatihim wa ilam yastautin nasenajan durung omah-omah sapa mukim biha kelawan baldatihim idza kanat nalikane ana apa iqamatuhu mukime mukim apa iqamatuhu mukime mukim qati'atan iku megot li safari maring lunga qati'atan iku megot li safari maring lunga
Wa ilam yastautir senajan durung manggon sapa mukim ya kelam baldatihim ida kanat nalikane ana apa iku mau tuhu mukime mukim iku qati'atan megot li safari maring lelungan. Contohnya wong lunga kan pindah-pindah nek ning kene wong kos sampai 1 bulan sampai 2 bulan iku arane mukim. Anak pesantren mondok setengah tahun, 1 tahun iku dia itu mukim, bukan mustautin. Mustautin iki orang kampung pribumi sing omah-omah ning kono yang membangun rumah di situ kuwi jenenge mustautin. Tapi mukim ada orang yang hanya singgah saja seperti anak pondok 1 tahun, setengah tahun, orang pekerja proyek 1 tahun atau setengah tahun atau 2 bulan iki diarani mukim. Iki belum mengesahkan sholat Jumat. Walaupun ana mukim urung omah-omah tapi hanya sebagai pemutus dari safar karena lunga dia lebih dari 3 hari kan bukan musafir lagi. Ya, musafir kuwi ya ning kono ya pira batase musafir. Ya wis, sing penting aji berdomisili di situ kok nyambut gawe di situ wis kuwi mukim, bukan mustauti. Bismillahirrahmanirrahim wa syurutu sihatiha utawi pira-pira syarat sae Jumat. Wa syurutu sihatiha utawi pira-pira syarat sae Jumat. Iku ya toko dama yen toh dingini alaiha yang atasnya Jumat ayat takut dapat yang tahu dingini alaiha yang atasnya Jumat apa khutbatani khutbah loro apa khutbatani khutbah loro bisurutihima kelawan pira-pira syarate khutbatani bisurutihima kelawan pira-pira syarate khutbatani. Syarat sah Jumat yang pertama adalah didahului dengan khutbah, dua khutbah. Syarat sah Jumat yang pertama adalah didahului dengan dua khutbah beserta syarat-syaratnya. Yang kedua, wa anta qalan yanto ono apa salat jamaatan hale jamaah. Yang kedua harus berjamaah. Walau fi raqatil ula lan senajan ing dalam rakaat kang pertama. Walau fi rakaatil ula lan senajan ing dalam rakaat kang pertama. Contoh ya salat Jumat Allahu Akbar entuk sak rakaat udu deres ning njaba langsung dicepetke jenenge mufaraka iku sah. Paham sampean? Salat Allahu Akbar lalu imam. Bismillahirrahmanirrahim walau dhuwur wis imame Allahu Akbar udu deres sampean nutuki dhewe. Iku jenenge mufaraka. Aku mbiyen tau ning pondok pas uduan. Sekarang ora oman ning jero masjid akhire ning pondok Allahu Akbar wis ngono ram burung rampung entuk salokat udan ning ngadeg kono bismillahirrahmanirrahim kono ora kudenen wong ning jero masjid kene langsung bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin cepet ke Allahu Akbar sami Allahu lan hamidah Allahu Akbar rampung ya terus salam terus melayu. Wih jenenge mufaraka jamaah walaupun satu rakaat itu sah. Bismillahirrahmanirrahim wala buddha lan wajib apa min niyatil jamaati saking niat jamaah wala buddha lan wajib apa min niatil jamaati saking niat jamaah guna ing dalam kene bab sholat Jumat ma'ataharumi sartani takbiratul ihram hatta fi hakil imami sehingga ing dalam haki imam syarat yang pertama
didahului dengan dua khotbah. Setelah yang kedua berjamaah. Jamaah ini niatnya ketika takbiratul ihram. Terus wa antuf ala wa antuf ala lan yen toh den lakoni wa antuf ala lan yen toh den lakoni apa salat ma'a khutbataiha sartane khutbah lorone salat fi waqti dhuhri ing dalam waktu duhur fi waqti dhuhri ing dalam waktu duhur terus dilakukan pada waktu duhur. Syarat yang pertama didahului dua khutbah, yang kedua dilakukan berjamaah, yang ketiga dilakukan pada waktu duhur. Fala yasihu mongko ora sapa fi'luhuma nglakoni khutbataini qoblahu sadurunge duhur. Qoblahu ing dalem sadurunge duhur. Walau kharaja lan senajan metu apa al waktu waktu qabla tamamiha sadurunge sempurnane qabla tamamiha walau kharaja lan senajan metu apa al waktu-waktu qabla tamamiha ing dalem sadurunge sampurnane salat tamamuha mongko nyempurnakake tamamuha mongko nyempurnakake sapa ahlul balad ing Jumat tamamuha mongko nyempurnakake sapa ahlul balad ing Jumat tamamuha mongko nyempurnakake sapa ahlul balad ing Jumat dhuhron ing salat dhuhur dhuhron ing salat dhuhur jika seandainya kok belum waktu dhuhur kok dilaksanakan khutbah maka mbeleni tapi mbeleni salat dhuhur wa antakuna lan yen to ana wa antakuna yen ana apa Jumat iku wahidatan siji iku wahidatan siji sak kampung siji fil baladi ing dalam negara ilali udrin kejaba kelawan ana udur ilali udrin kejaba kelawan ana udur berarti syarat sah Jumat yang pertama adalah didahului dua khutbah yang kedua dilakukan berjamaah yang ketiga dilakukan pas waktu duhur yang keempat satu kampung satu tempat Jumat kecuali ada udur insya Allah nang kampung ini satu saja masjidnya jadi ini ada masjid sak kampung loro ya sebuah alam itu berarti liudurin ada udur baik sekarang sini bismillahirrahmanirrahim wa sunatu tai sunai Jumat iku ayat tasila yanto adus sokoman qabla zawali sak durunge lingsire srengenge sak durunge duhur iki adus Jumat nawe itu husral Jumat ini atus adus Jumat sunah krana Allah ya nawe itu husral Jumat ini sunah talilai ta'ala ini adus Jumat sunah krana Allah man sokoman wong mana yang budi ya ayah kita silayan to adus qabla zawali sak durunge lingsire srengenge sokoman wong yuridu kang ngarepake sapa man yuridu kang ngarepake sapa man quduraha ing nekani Jumat quduraha ing nekani Jumat sing pertama sunai Jumat adalah mandi Jumat wa ayatan adzofa lan yen to ngresiki sapa man ngresiki awake wa tata ya balentoh nganggo wangen-wangen sapa man bersihke awak adus bersihke awak ya terus man memake wewangi nyan memake wangian apa jumatan nganggo minyak wangi ya diadus resiki awake nganggo minyak wangi
Wayal basa lan nganggo sapa man asyaba ing klambi albidho kang putih. Memakai pakaian putih sunai. Jumat memakai pakaian putih. Wa ya qira'a lan entah maca sapa annasu menungso fi yaumiha ing dalam dinane Jumat. Wa lailatiha lan mengine Jumat. Surat Al-Kahfi ing surat Kahfi disunahke maca surat Kahfi dina Jumat baik itu malam Jumat atau siangnya hari Jumat. Wa ayuk siru lan yen toh ngekehake sapa man fiha ing dalam Jumat minas salati sanging selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akeh maca selawat sallallahu ala Muhammad minimal ping 1000. Sallallahu ala Muhammad minamal ping pira? 1000. Terus meneh ana as-shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah kok sing tempelke ning kono kae. Selawat khitab atau selawat adrik nih. As-shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Khud biyati qolat hilati adrik nih 103. As-shalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Kut biyati kulat hilati ad terikini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Minimal 1000 ya. Di malam Jumat dia agak-agaknya moco salawat al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inni istaudatuka ma qara'tuhu wa ma hafidhuhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad.